Loh, Rah. Apa, Mbak? Apa lo gue kira? Mumet, Mbak. Mumet ngapa? Randi duit aku, Mbak. Ya, hari gini mumet gak di duit. Ki ya aku arep Mbah Kromo. Arep apa? Ya iki arep tak kon nyulap dadi duit. Masa iso, Mbak? Ya wis gak sampe lu nek ngono. Mbak, kok gue orang lembar tapi sampean? Yo, aku lho wis kat wingi iki, gak butuh oke-oke gur garek kurang. Iki kok ya wis dadi abang-abang kok. Apa ya malah sih? Ya, gak usah kono gak percaya kowe. Percaya aku gak di duit iki malah yo. Gelem. Wis ayo. Tenan. Aku nganggo apa godong? Ya godhong wae wong terayo kon karo godhong kok. Aku tak golek sik yo. Wis kentang tak anteni. Ah, Iya, mesti siji. tak urung godhonge. Siji, loro, telu, papat, Wis lima. ora usah diitung iku Mbak, akeh ya wis akeh. Tenan Wis lagi. iya tenan ayo nggone Mbah Kromo. Bakal mangan dia main. Wis kono, ngerti. Oh, ayo. Di rumah Om, Mbak. Kalau dilikna tekan kono. Alah cedek. Oh wis buka ayo cepetan. Wong wis ning kono ayo. Kula nuwun. Monggo. Iya iki Mbah Kromo iki. Wis ndang kene kowe jagon kene dhisik ngomong. Jagon kowe iki salimo kono karo Mbah Kromo. Mbak. Jagon nek ngomong ki ya ora. Mbak, iso ngadake duit. Ndak nih duit. Oh, iki nyala di duit. Godong. Iso, Mbak, iso. Ya iso wong aku nyebar kok kene ya Mbah ya. Iya. Tenan, Mbak, iki buake lho, Mbak. Dadi nakeh berarti. Walah iki gampang ini iki, Nduk. Wis gendang Mbah iki wis mumet tenan di dhuwit Mbah. Oh, ndang, Mbak. Kerja. Kowe pengen golek duit sing cepet to? Ya iki makane disulap di duit kan cepet. Iki kowe pengen dadi duit. Nggih. Merem dhisik aku wingi ya merem. Kowe merem. Merem. Iya, nyembah ngene aku iki Mbah loro. Ya, Merem. Ya. Asu susu ya, Mbak. ora. Trek kucing. Kamu trek kucing, Mbak. Omahku ki akeh kucing. Pas ana bola trek kucing, Mbak. Kene Dadi apa? kucingnya nek nelek teng tlecek. Aduh. Ya. Konsentrasi ayo Konsentrasi wis gendang merem. Meneh duite ya, Mbak. Iya, gendang merem kabeh ya, konsentrasi. Hong wilahing coba jabu turu asu mlebu ra mlebu ya karepmu. Melek nduk motomu. Roh, Ya tenan iku. tangan wis go kowe kabeh wae aku wegah. Ya. Manto. Wis Ampun, ngono aku Mbak. go kowe wae. Loro telu papat. Pakai tenan, Mbak. Waktu tenan iki, Mbak. Ya Bayar iya. lagi. Ora to Bayar, Mbah. Mbak. Gratis. Wis ke balik. Ambil duit iki. Wis ayo. Ah, suwene Mbah ya. Iya. Son, Mbak. So aku tambah sing akeh godhongnya, Mbak. Iya. Nduk. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Roh, balik ning ndi ro ayo.